kanggo air disayang singarani kak Korea. Ayo mimiku dalan-dalan mani uga kanggo nok yuyune keding. Buklak aklik kembang damar bola, nyonya dodok jingklik tuan sing sekolah cucuk lu ondi-ondi di sawang bagus rupane rupane. Ya masih kanggo bos Korea bae. Mama tuan rumah nok yuyun sayang dalan-dalan kanggo wong mundak jaya sida kawasan muncul mimiku Haji Daria Tobat. Masih kanggo panjenengan sedaya bilih sepuh majikan tua juga kanggo para penontonnya kedingin. Aduh mimiku sayang, mimiku sing ditembangi uga bareng wong mundak jaya saya nok yuyun paling prigel. Korea Cindy tembang ya perdi Bapak Rega si dia muncul. Aduh omanya Misel, aduh sayang omanya Misel paling emang omanya Misel sing bayari maning omanya Misel sing ditembangi omanya papanya siapa kanan? Papanya Are. Opanya Are sayang. Opanya Are sing paling eman dewek opanya Are. Opanya Are sing dia kawasan Mundak Jaya. Opanya Are Toba. Masih kanggo wong loyang sayang wong loyang aduh wong loyang sayang sing eman aja kepalang wong loyang maning aduh wong loyang mimiku Haji Daria sayang sing di kawasan Mundak Jaya maning mimiku duh mimiku aduh eman mimiku sing ditembangi paling sayang wong loyang maning sing bayari maning Bapak Rega Mimi Yuyun sayang Mama Yuyun maning Mama Yuyun dibayar dingin Mama Yuyun Mimi Wahyu sayang yen eman aja kepalang Mimi Rara sayang Mimi Yuyun paling
Bapak Rega. Aduh wong loyang sayang, wong loyang sing ditembangi. Bapak Rega wong Aper di sini Korea mani. Irgi aduh sayang ada loro. Awas. Irgi aduh nok yuyun yen eman aja kepalang nok yuyun aduh nok yuyun sayang nok yuyun sing ditembang Majikan nom nok yuyun majikan nom. nok yuyun aduh Majikan eman nok yuyun sing paling loman duh nok yuyun sayang sapami Apirdi aduh sayang Apirdi obat mas kanggo Apirdi Airdi udah kanggo nok yuyun kedingnya kanggo wong loyang Eling dening